Niku ngaten. Dados awake dhewe niki nuwun sewu siji percaya dateng pedanyangan kalih kang nggawe urip. Nggih. Sing baku ngaten sebab napa sak temening badan wadah tasik temen badan alus. Menika ngaten niki nuwun sewu nggih Mas. Allahumma wiwit bumi pepitu naga pratala ndelak ulaning bumi buyuting bumi nini bumi kaki bumi wa bumi bapa bumi biung bumi paman bumi bibi bumi asta mangkotan kena tinut aku kur dinut tikur saparanku kul dingkul saujarku sak tepak jalma reksanan aku Nabi Adam kang ana ing gigirku Nabi Nuh kang ana ing ngiring aku Nabi Ibrahim kang ana ngarepku ya Allah kang murba awesa jagat kabeh. Dadi awake dhewe iku pasrah karo sing gawe urip lumantar dateng istilahipun sing mbau reksa istilahipun pedanyangan kono ya kedipasrah uga nyanggone Niku selain napa Mbak Ji? Selain permisi tapi ya meksa bene menghormati ngoten nggih. nggih ngoten niku. Terus niku malih lek pomo dingge ingkang kados ngoten niku pomo wong digawe cara ngono gak kena niku senjata pamungkas nuwun sewu. Pripun Mbak Ji niku? Sukma mulya sifat langgeng jati ning urip sun panahaken mangitan remuk jagat kang wetan. Ngaten nggih. Ingsun panahaken mangidul remuk jagat kang kidul, ingsun panahaken mangkulon remuk jagat kang kulon. Ingsun panahaken mangler remuk jagat lor, ingsun panahaken wong sak buwana kabeh niku kersaning luluh. Istilahipun ngoten. Teko sirep, teko lerep, teko kedep ningali maring aku, maring badan sakriraku. Berarti saumpami arepe maidu nu malah gak sido. Pun ngoten. Dadi istilahipun ngoten, pomo kemculi teko mingkem kabeh ben mingkem ben gak kakehan komen. Nggih nggih nggih.